ora disin. Oh. Wingi aku nek isinan lho modar aku. Trimo ora disin aku cepet entuk pangan aku. Tur ngisin-isini. Ora ndek malu berarti jenengan. Yo nak aku. Dukani Pak Lurah lho, Pak Lurah Pak Lurah. Amit ya Pak Lurah. Kowe aja Mbak Niken aja celemongan ngendikane kok nek diopeni Pak Lurah mbuh lho. Ya timbangane nek sing ngopeni lho. Kan ya karo tawa. Kok nek ditodol pitik. Jane iki yo akeh sing kepengin ngopeni kowe iki. Ning abot. Kok abot? Weh lah paling ora yo sertifikat 3 bablas. Sertifikat kok yo trimo tak ngopeni sarintem bae. Modal gunung iringan wis mantap. Awit tenggal apa? Katon awe-awe. Rayogane becik bali wae. Sekali lagi. Yo kancane dhisik gembira ati akera rajane segara antrian numpak praudaya ing dinaku ke pariwisata Ngopo, Mbak? Nyiapke. Oh. Kan sebentar lagi Oh iya, bentar lagi upacara. Oke. Coba. Balik kono. Yo sing cetha. Lah sing abane ya ora cetha kok ya, Mbah. Kaya pet. Kira ki malah ketinggalan. Tak kira kaya petek peleren. Yo sing ababang kok bae. Kene tak bageke senengane. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Mbak. Dalang. Nggih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Kula nyuwun mapunten. Wah, mboten sak dibahas sing penting. Mboten salah jenengan. Lah pripun? Sing salah si angkong kok. Sing salah niku ngopo kok angkonge dadak nggawa niki. Ah. Kuwi iki pertanda nek angkong ora trima karo aku. Sementara iki aku tak sia-sia. Angkong kesempatan bales melonyoh sikil. Aku sih duduk manisnya. Wong senengane. Seneng to. Yo iso neka-neka. Lah iya. Nggih, mboten sak dibahas ingkang baken. Heeh. Wong nek sing jenenge semua pekerjaan itu ada resiko. Ada resiko. Iku mung mlecet sithik. Mung mlecet. Dungane muga-muga diparingi sehat Amin. bagas wae. Amin. Pun garing to, Mbak? Wah, dereng aja didol sisuke. Padake kacang Padake kacang. Dereng iki kok didol saiki malah. Senengane. Sing magel niki. Sampun, alhamdulillah Nggih. sampun. Alhamdulillah. Pun saged nggih makarya. Nggih, alhamdulillah. Jan Menir-menir. iki dereng saged. Nggih. Saking butuh. Wingi niku no penyanyi kok ngetan. Ketoke langgam kok kepiye iki aku. Nek jaiponge meso dadi iso ngepasi lho langgam halus kok. Yo jamak. Ya kula sing genah kula njuk ngapura ya Mbak Niken ya. Mboten napa-napa. Oh. Kabeh niku enten resikone. Nggih. Wis pokoke ngodino. Kula nyuwun mapunten. Jenengan ya diparingi sehat Amin. bagas waras. Heeh, sedayane. Telepon-telepon iki lho Pak.
Heeh, Wingi telepon aku video call sedina ping 7. Nakoke sikilku. Heeh. Lah mbok maune sikilmu ki ternon rono. Timbane kurtekante kon kirimno sikilmu. Wah aku jan rumangsa, wah keparat tenan ya aku kowe. Ampun ngoten to. Pak Wah, niku salah satu skenario yang luar biasa. Nggih. piye? Lho gawe lukane angel lho. Lah ya sapa sing gelem digawe luka ya? Nah, Mboten enten. Meng kula sing dadi Ditario ya ora Oh, gelem, ora gelem. Ah, nggih. Sing penting lak sedaya lak sami sae, sehat. Bener angel. Dungane ngoten. ora remangsani umur. Lha yo nek karo ponakanku ora teplek-teplek. Remangsami sing nampa piye kowe ku? Lah iya ya. Alam-alaman. Lama-laman. Apa ngene ya isih enom kok Mbak Niken ki isih enom Nomong kok. nembe wingi le tanda tangan kok. Ngenomke angsuran nek kowe. Nggih, kula nuwun. Ingkang baken sowan mriki wonten ing Karanggumo. Karanggumo setunggal. Karanggumo setunggal. Mbah Baut kancan Mbak Makaping-kaping Niken. ditimbali Nggih. warga masyarakat mriki. Nggih. Jane to, jane. Saking makaping-kaping ditimbali iki sik ditimbali iki jane goraku. Saking tresnane warga masyarakat iki jane goraku Niken Sarintem. Lah kok jenengan melu? Sing ditimbali goraku, sing ditelepon goraku. Kok jenengan melu? Ya ning berasa ngono. Aku ki sapa? Bojoku. Kepala rumah tangga, Iya. kepala keluarga. Iya. Saben-saben sing didembali kowe. Heeh. Nyatane. Ngopo? Wingi kowe ning nggon banek. Bang, ya Ning nggon banek. bang. Ning bang. Aku ora teko ya ora cair-cair kok. Barang anu kepala rumah tangga yang bertanda tangan terus cair. Aku ki ya penting nyok. Anu Ngelokke aku nyuk. Karo bojone kok kaya ngoten. nyoknya. Oh. Maksudnya ki Romantis. romantis ora tau padu. Ming sementara niku kula pisah ranjang. Loh. Lah, masalahnya apa? Mboten ten masalah. Kok pisah ranjang? Lah ming cilik ranjang niku. Oh. Mboten sedeng nek wong loro. Oh. Enten ngisor. Dadi Boten muat. mboten muat. Kula pisah ranjang enten ngandhap. Nggih ming kala-kala niku gentosan kula enten ranjang niki enten ngandhap. Oh. Nggih, ingkang baken derek Mangayu Bagyo. Menika adicaranipun Milad Karang Taruna TBM. oh, TMB TBM. Tunas Milad Karang Taruna TBM. Tunas Bakti Tunas Bakti Manunggal Manunggal. yang ke-12. Hari kok 12 Yang ke-12 kok ngeten? 12 Ampun ngeten. 12 kurangi 4 piro? 12 kurangi 4 Ah, iki. 8. Ah, ya iki sing 4 lah sing 8 mbah. Wis. Ngono. Bener aku iki yang kelima dipaidur penonton. Lah mergane? Lah gur 4,5 aku. Oleh drijimu ilang sida yo. Pokoke kita Separo kaya kita yang kelima. Mboten lha niku mung 4,5. rimpel sing. Aku yo yang kelima aku tutup penonton. Mboten lha niku. Berarti ra iso iklan antena no. Ora iso. Pakai yang beginian. Gon ora nyaut tak ngene iki. Pakai yang beginian. Ora nyaut. Wong sing isor ilang. Derek Mangayu Bagyo, derek Binga kagem Karang Taruna. Luar biasa. Nggih. Kegiatan TBM. Karang Taruna di ujung niki ngagem ringgit pacucan. Nggih. Luar Karang biasa. Taruna seneng nguri-uri Budaya Jawa. Ngene iki. Ini biasane Jeduk-jeduk, kicau mania. tapi Karang Taruna ini luar biasa. Mergane Lah, nguri-uri nguri-uri budaya budaya. Jawa. Ah. Aja ditinggalke tradisi adat istiadat Jawa. Nah, Jawane ya dienggo nyatane Karang Taruna usul sesuk wayangan nanggap Mas Dalang sing kondang sing tirang Amin. Mas Yusuf. Terus penyanyine utawa dagelane sesuk Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. miring kepiye to? Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. Lah berarti wong loro miring kabeh. Wah wong aku. Gesek iki regane lho Pak, regane miring. Aku miring malih Bersahabat. dikira kene sing Lah jenengan karo Mbak Niken ora ya wis kaya warga kene saking seringe ditimbali Lah, pentas neng kene berdua Kula kuwi. niku tenan setu sore mesti mriki. Ngapa? Mendeti gresek. Lho ya ora apa-apa, barang halal kok. Bisa. Niki jane Alhamdulillah, arep kula nek bimbingan ditimbali lho. piye mriki ora tau itang-itung. Lah Tenan pripun? Pak.
Estu niku. Estu. Sekseni bumi langit. Nggih. Nggih. Paringi si akeh alhamdulillah. Nggih. Iya. Sithik. Kepiye nek sih? Wah, mboten tahu kula matur kebangetan mboten. Lah terus Kula ming WA. Nah. Niki leres napa mboten? Ngeten niku kula mboten nyebut. coba ae seneng. Lah pripun? Anu ming tanget mawon aku. Iki dongane kanggo Karang Taruna Nah, TBM. dongane. Kagem Karang Taruna. Napa niku singkatane? Tunas Bakti Manunggal. Tunas Bakti Manunggal. Heeh. Semoga tetap berkembang, jaya, bersatu dan sukses. Amin. Soalnya yang penting suksesnya niku. Dan guyub rukun Lah iya, dijaga. iso sukses. Lah iya. Ya umpama aku klumpak-klumpuk lho Karang Taruna nggon aku. Arep kene wis 6 tahun urung sida-sida iki. Padahal kok nang ngrong ngono kan ya. Ning yo Soale ketuane jenengan. ya ora apa-apa ning tak sewake nyumanja. Bisa dilarang ki nggon aku ning ngrong. Terus takon mundur ngene iki yo. Baline maju. Nggih, nyasaken dawuh. Nggih, nyuwun donga kesehatan, doa kesembuhan untuk pun Pak Triatmadi iki minangka pembina dan penasihat Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal sing sakmenika nembe menjalani masa pemulihan kesehatan Mbak Niken. Oh ngaten. Pak Triatmadi daleme kidul mriku. Pak Triatmadi Nggih. ingkang nembe gerah. Nembe gerah. Mugi-mugi ndang-dangan. Amin. Nek cara carane lagi didangi. Nggih. Momo tanduran didangir ki ora Nggih. sangsaya ilang ning sangsaya ijo-ruyu-ruyu. Leres. Amin. Muga-muga mangke sak sapunipun pun dangir Gerah. kelakon menika gerah, Nggih. mangke sak sapunipun cagedangan lageng saged gesang ingkang kadicahe. Amin. Nah, Amin. karo Mulih panjenengane dadi uni. penyaipun Bapak Heri Nugroho SS menika ugi nembe masa perawatan kesehatan Pak Heri. Oh, Pak Dewan, Pak Heri. Nggih, Pak Heri, Pak Ketua Pepadi. Ketuane dalang-dalang. Oh, nembe gerah menika. Nggih. Mugi ndang. Mungkin enggal pinaringan sehat. Biasanipun Pak Heri, Pak Dewan menika nggih. Nggih. Cok anu napa ngampi-ngampi awake dhewe Nah, ya Bu. biasane nggih Sesuk kersa mungkin berkari seniman-seniman maju. iki Ngaten. iki dadangan Pak Heri pokoke sehat selalu. Sehat selalu, sehat Semangate. Bagas Waras. Nggih. Luar biasa. Remen nguli-uli budaya niku Pak Heri. Leres. Napa-napa Iya. saged kok niku. Ketua Pepadi, pedalangan. Ya, suka parisuka tetembangan mesem guyu bareng-bareng. Wonten Mbak Niken Sarintem kalian Mbak Niken Raflesia apa Mbak Niken Esia. Mbak Asia. Niken Asia. Ya diaturi jumeneng. Semangat sayangku, yuk. Masa-masa aja dipleraki. Masa-masa aja diplayaki. Karepku tinggal aku kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapri praden kanthi murah. Ya sing eling budaya Pancene bener kandamu. Wilujeng dalu nok niket jenenge padha. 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 Lha iki ndelok juga nek jenengan Ken. Ken. Nah. Piye Mbah? Loro iso ngayahi. Bedake kepiye? Ya perlu doping iki. Loro ya. Nik, ngene nik. Nik Hah? Nah. resiko wong bagus ki yang ini. Lah kira-kira mampu mboten nek loro. Aja ngira umur semene iki malah medeni. Tenang. Medeni Lho, iki, lho ya? cerita neka-neka ku umur semene iki. Mergane kadang kene iki sok. Lah nek ngerti kok ngene ora wow. Aku sing tak enteni ning. Iki iso nyepeleke ngono to. Mbak Niken sehat selalu. Nggih, Mbak Paun, Mbak Niken Sarinten. Nggih. Umpama dadi anake dhewe wangun. Wangun ya, Pak. Nek ketoke kene di bapak kok ngene iki ya trimo minggat. Ya ora Ora to. Aku trimo. nek ndek bapak ngene iki bubuke karo bapak. Piye Mbah? Masuk Mbah. Oh tenang aku istighfar kok. Istighfar aku. Ora ya langsung tak singgetke Bapak. Tak singget nggon kandang buri kae kok. Wong pecuripe ngepres mbek gak nang jero drain wae kek tutup ana. Wong gawe kamar siji wis ora ning nggon karep nyinggetke meneh. Cepul ngedrip Senengane karo anake dhewe kok. Ngaturke sugeng dalu. Nggih, Sowan Mbak wonten ing Niken. Karanggumu. Karanggumu.
Mau yo wis jaran ya Mbak Niken ya. Numpak jaran. Iya cepet. Betul lho ra melu numpak jaranmu. Lah Lah piye, Nek Mbak? kok yo melu numpak sikil mloromu kek numpak jaran kepenak. yo urung iso ngono. Kaya wong bar supit kae terus nek cara mbiyen rak bar supit terus ditumpakke jaran. Lah nggih. Tradisi ngono Mangkat kae. jepit yo numpak jaran. Jenengan ndek men pas bar supet ya ditompak ke jaran. Iya. Ning wong jarane tanggoku didol gek gur jaran kepan. Dadi tekan telaga kene malah kesel dhewe aku. Jarane kadung didol, monggo diuni sesuk nek supet tak debake jaran. Gek gur dijeleke jaran reok. Monggo neng dalan nglangkai telek, nglangkai apa-apa. Lu ning telek. Wah, Terangane telek ki landhep. lah Lho bareng jet aku langsung jinjit ini. Wong niku Ora enak rompo ki telek iya telek iki aku. Monggo Mbak Niken. menika enten anu Mbak Niken. Mbak Niken sing iki nggih. Oh niki Mbak Niken sia. Men gampang ki piye ya carane bedake, Mbah? Niken A, Niken B. Oh, Niken Aku A. niken kene tem ngono. Sarintem. Oh ya. Sarintem. Jenengku Lah ya kan nyulang. Lah kan sarintem to, wis tak tutup-tutupi kok lho sido teme metu. Lah Mas Sulis ki nyelok aku kur ut. Nyelok kaya tem. Oh iya. Lah, wis Anu cocok. sar ngono no. Sar kok dikira sing tukang kae. Ning pantai kae lho. Tim sar. Sarkem. Apik tem ya. Apik. Ayo ben ora bingung ngono. Nah, kenah teme neng kono. Mbak Niken sarintem maksude. Nggih. Wonten menika request Mbak Niken. Nggih, napa requestipun? Mbak Niken sing iki Nggih, kae. nggih. Kula yo tak Mbak Niken sing ndi? Sing jenengan. Heeh. Oke, saking Pak Gunarto. Oh nggih. Nyuwun lagune Imbangana Katresnanku mawi bawa jangkep. Pak Gunarto Pak Galang Jepang. Iya. Yang lagi viral. Iya. Wah, Pak Gunarto mirsani ternyata. Sugeng dalu Pak Gunarto. Iya, sponsor utama. Sponsor utama. Nggih, Donatur. Suluke nganggo basa Inggris penjenengan Iya, nek ngasto. beliau itu suka mayang di Jepang, di luar negeri. Jepang nganggo nemayang ning ngasto ning Jepang ya suluke nganggo basa Jepang. Watashi wa nata ngono kae. Oh, Jinomoto. Iya. Hai. Ika. Arigato. Anu. Mbayangke ngomong karo kakek. Gak aku yo tau buka ya aku ki. Nggih, matur nuwun, Pak. Aku yo diomongi Sulis kae buka obah, aku yo buka. Bablasen aku bareng diomongi Sulis ki. Bernyanyi dengan kakek. Iya, ini ya. Aku tak dadi peran suami berangkat kerja. Ayo yo. Sabar. Monggo. Saben dina mangelamun Dia jeng garwanipun Kak. Dawuh. Kudu kowe. Kene. Nganti kaya bakso. Lah bojone jenengan kan iki to. Bojone jenengan kan sing kuwi. Kancing bawa kowe cara-cara iki grandungan kok. Gandrung. Gandruk ora grandung. Gandrungan. Aku cara dadi satria nek sementara ya. Ya. Ya ikhlasno lah rai kok ngene iki tetep satria ki. Aja satria. Satria dadi apa? Raja wae raja. Raja. Raja kek engko bedor. Lah kuwi sing marai aku bangkrut. Kur gara-gara kanca kucing iki dadi tetekan aku. Terus kena. Angan marang Iki ya diberkahi dirawuhi Pak Parman juragane Dele. Oh nggih. Saking siraman. Parman. Biasane Pak Parman ki nyawer. Nggih. Ning menika monggo Mbak bawane. Nggih. mbok menawi dereng wayahe. Ah nggih. Bapak sik pegel-pegel terus. Kok iso? Parman terus. Pak Parman, Parman ki tegese luluran ngono. Oh, tak kira ki yang anggere pegel kon Parman aku ki. Parman. Walah, ut. Ati
Atur nuwun. Jenengan iki nek wong bawa kok mah merenung kaya wong klarifikasi. Tegese nek bawa ki ampun diganggu. Ning kula jane kepengin ban ngene iki mbayangke ketoprakan kayak aku dadi ming bayangke. Kowe gandrung ngono to, Pak? Yo gandrung aku wae lho. Ora aku. Engko tak WA wae aku ya. Gandrung ning WA. Tak WA wae aku nang kene. Gandrung WA ki yo ora mengena. Ya, nek dudu awale yo ngono kuwi, cek lagi mengena. Sok kadang ki WA ngapusi emotikone guyu ning jane atine nangis. Iya. Lah ya kuwi delok-delok sing maca. Sing maca seneng ya seneng. Lah ning sing maca bingung karo tulisane seneng ya ngopo iki. Padahal tulisane ngopo iki. Ini serane kono bingung ngopo iki. Bermare asam lambung ngono ki, Mbah. Iya. Iya. Ini story ini asam lambung. Iya, alhamdulillah sing di lambung, asam sithik ra apa-apa. Atos men lho, Mbah. Lho kepiye to lho umum napa mau kena asam lambung wong ya jenenge nyambut gawe rino wengi. Mangane ora teratur. Le bubuk kadang ya terlalu malam. Iya to, awan kudune istirahat kowe ya ngene terus. Soale anu, sembrono. Soale HP niki ora ono alarme, Mbah. Alarmku kan biasanya jenengan. Sudah makan belum, Beb? Ngono biasanya alarm HP-ku. Nek iki ra rano. Alarmnya kan rano. Mbuh alarme. Ono Dek, oke Dek. Lah kuwi sing masalah dadi asam lambung iki kokean masalahe. Keter ya, Mbah. Aku terima orang di HP aku ndak aman dong. Ayo nak teruske. Tekan endi, Tekan perapatan Karanggumo. Karanggumo nak. Apa teket lan pon kakang hatiku ra bisa banget. Aku iku munur adik-adikku lho. Ngapa? Miyoga karo do sinau. Lha kudune jenengan isin lho, Pak. Lha ngopo? Kae sik bocah cilik-cilik wis pinter gamel lho. Ya iya. Lek jenengan iki ngopo isone ngopo? Jenengan iso napa ora, Mbah? Aku nek kokean isin ora entuk pangan. Aku ki iso mangan mergo ora ndisin. Oh. Wingi aku nek isinan lho modar aku. Trimo ora ndisin aku cepet entuk pangan aku. Tur ngisin-isini. Ora ndek malu berarti jenengan. Lho nak aku. Dukane Pak Lurah lho, Pak Lurah. Pak Lurah. Pamit ya Pak Lurah. Kowe aja Mbak Nika aja celemongan ngendikane kok nek diopeni Pak Lurah mbuh lho. Ya timbangane nek sing ngopeni lho. Kan ya karo tawa. Kok ndak ditotol pitik. Jane iki yo akeh sing kepengin ngopeni kowe iki. Ning abot. Kok abot? Weh lah paling ora yo sertifikat 3 bablas. Sertifikat kok yo trimo tangupeni sarintem. Modal gunung iringan wis mantap. Oh iya, jenengan daleme kidul ngono kaya Mbah. Ndek gunung. Ndak ngejen apik nek ngono. Kere-kere. Ayo, Mbak. Nggih, langgengipun imbang ana katresnan. Kagem Pak Haji Gunarto.
Guna Tali Cindra monggo. Saben dina mangalampon jroning sepi sampun amung tansah katulung wawayangan mudhok nang mas wong bekos. Tembang menika karyane sinten, Mbak? Pak Ki Susilo Tengkleng. Kakake Mbah Jalan. Baut. Persis ngene kali. Mirip-mirip. Kula niki jane kados Pak Susilo. Nggih, heeh. Ning kula sing mboten di Susilo. Kok Pak Susilo. Ya kula mboten di Susilo. Belas nek jenengan iki. Belas. Mari Tengkleng tok, ora ndek Susilo. Kula niki meng tengklenge. Mboten di Susilo. Duwene Lah susu. kok kagungan Susilo dados dalang laku. Nek Susilo dadi peluwak. Pelawak. Pelawak. Peluwak. Mangga, Mbak. Linalitan bisa lali saya rucet lalengane wong kados tansah kumantel ing pateming netra. Alus yo Pak. Aku latihan tak latihan karo nok Niken Sia. Yo. Iso alus ngono kuwi. Wah, Wingi aku dilatih ngono kuwi gur bekos. aku halus malah bayi. Lali ngono ki gur bekos. Lali bablas. Bablas lali. Ayo Wis Nak. bacike dhewe-dhewe yo. Iya. Mangkaken mas katresnanku bebasane kan bisa tinuku cundangan rasa Buk ya. yamu Buk ya. aku
Katresnanku piye, Mas? Wow. Kok wow lho? Gandrung kok wow. Monggo Mas katresnanku bebasane jangan disotiku mencukup lan sediaku tak korbanake diwolan rokok. Matur suwun. Mbak Niken Mbak Niken siap. Nggih. menika wonten Nawala. Nggih. Pak Dalang. Dalan. Menika wonten Nawala saking Pak Tarno Rejo sing nimbali lumantar WA awake dhewe. Oh. Sing telepon Nggih. jarit yo WA jenengan. Nggih. 5 yuta apa 6 yuta kae? 8. Pak Tarno ki Pak WA Tarno ku WA aku pertama ki 8 juta. 8 juta. Let setengah jam dihapus. Oh, Setengah jam ki dihapus, Cuk. Maaf salah kirim. pesan ditarik. Nggih, iki ngersake lagu Podang Kuning. Ngono kok. Ngersake lagu Podang Kuning menika sawerane saking Pak Joko. Oh, Pak nggih. Sujaka terima kasih. Pak Sujaka. Terima Mbah kasih. Barokah. Nggo Mbak Niken, Mbah Baut ora sah dikeki. Ora apa-apa, rezeki ki menurut kebutuhan masing-masing. Nggih. Kene dene 200 wong angsurane ki 750 kok iki cek golek akeh. Matur nuwun transparan keterbukaan. Oh, nggih. Pak Dalang menika saking Pak Joko. Nah, Lah nek diparengke kula ana sing nampa jenengan. Bu lah purba wasiso teng Pak Dalang. Oh, ngaten. Lah nggih pun kula serahke jenengan bruk ngoten. Nah. Perkara jengkeke kula napa mboten Nah, nggih. niku. Sing penting lak pun kula serahke mriku. masalah niku mboten panjenengan pikirke niku masalah niku. Niku yo kek make kono. Ikhlas kok yo. Iki nek tak gawa terus tak cake nggo tuku konsumsi apa rokok apa-apa, gur marake cumleng ning sirah wis nyoh. Alhamdulillah. Nggih kula niki. Nggih. Estu. Nggih ngeten mawon. Oh. Kula sik niki jenengan sik niki. Oh, le wasis nyo biasane kowe dremis kok. Oh lah nggih. Ah ngono Jenengan kuwi. amplope, wis Ora rampung. tedeng awet. Ora apa-apa, pancen wajibe wong lanang ya ngene iki. Apa-apa ki entuk bungkuse. Wajibe wong lanang ki nutupi kekurangane wong wadon. Lho. Terus? Nek terus-terusan ngene iki yo kaya. Apa-apa kon nutupi apa-apa kon. Lho prayo kon jero. Tenang lho, tenang. Nek digawa aku ki pinter memanajemen Ah. keuangan. Juga ini tadi dari Bu Dukuh Karangtengah. Iya. Bu Rani, Mbak, Durpres kambing dari PT-ku. Namanya PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh, nggih toh. PT Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Ya, bergerak di bidang kuwi. Wifi iki lho Mbah wifi. Nah, internet. Aku iki pelanggane. Oh ngono. PT Telemedia Cakra Nusantara. Angel. No pelanggan kok angel. PT Matur nuwun, Pak. PT Burani, Telemedia. Pak Dukuh Hari nggih. Nggih, menika salam kagem warga masyarakat mriki, Pak. Terus ora nyebut aku pokoke. Wifi ngono wae aku. Ah. PT Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Ya, Pak. Saweran wis ditampa ya Nggih, sing nggih. tabah ya Mbah Baut. Nggih mboten napa. Jenengan angsal garwa ndelalah garwane jenengan pinter golek duit. Nggih, kula Dadi- niku nganti tobat kok le bojo kula. Lah, pripun? Wah, bojo kula ora pinter golek Lah, duit. nggih. Walah, duit tak kena ndi-ndi yo ketemu kok. Lah, Tak kena njuron sepatu, mbek neneng anu kalau jengkinge sida digedhoke. Tegese pinter golek duit ki aku ki wanita mandiri. Mandiri. Iso bekerja sendiri tanpa laki-laki. Nah. Piye, Jangan Teh? salah. Jangan salah. Di balik suksesnya seorang istri, ada doa yang luar biasa dari suami. Iya, oh diwalik. Kudune iki sing ngomong aku. Di balik suksesnya seorang suami, ada doa istri yang Ini kan menyertai. istriku istri karir. Lho, nek aku ora ngalah karo tabah, yo monggo Bener. aku melecik. Bener. Iya. Ning ngono Lho, kuwi. lho, aku nek gelem ae kok kowe tak ning sosmed. Jangan percaya. Jangan percaya. Hancur lho. Oh, ngono.
Lah kok jenengan melu guyu? Kono ki gore elu kok mau melu kono bareng aku bener melu kene. Podang kuning nggih. Sekedap Lho, niki nggih. dipisung-sungke nggo kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna. Karang Taruna itu tidak bisa berjalan tanpa adanya dukungan dan doa momongan dari para sesepuh, kasepuhan. Lah mula lagune supaya jumbuh lan iki lagu tema-tema apa itu? Kaneman. Lagune tema saiki karena iki juga diiringi keyboard. Oh, nganggo keyboard. Lagune Sumandring. Nah, dadi ben Karang Taruna karo kasepuhan kuwi tansah sumandring. Wah, aku ora iso aku wis. Lah aku Iso karo maca ora apa-apa. weh ngerti kuwi gur nangka lirise. Kae dong manding. Iki sumanding lagu. Lagu. Tak kira ki Sumpah ing ati sayang. Kene dong, kene kur dong. Tenang, tak bukake. Iya. Nggih. Bukake. Kok ya duet karo dibantu karo Mas Dala. Iya. Iki lagu viral, Pak. Lah niki iki viral ki ngapalke gur siji kok. Napa? Kudune sing tak apalke ki lagune. Lah kok malah ngapalke sekeding. Lah kuwi ya viral kok. Pak Dungking, Pak Dungking. Sekeding. Pleding. Aku ramuni lho. Lah aku ra iso kok seketik pleding. Sumandring lagune barang. Berarti saderengipun podang kuning menika nggih Sumanding. Sumandring iki ga nggih. Mangga. Sumanding kagem kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna ya. Sik ngetipung Mas sinten asmane. Ayo, Bang. Sik. Mas Rifki luar biasa piayune. Jas. Tepuk tangan. Jagat bareng lawan si Reki sayang. bunga rego tresno nyamping sliramu Eman. manis seesuk yaku. Wah, babat iso lagu viral. Wek. Loro lopo tansah gandeng lan sira. Lelono wono coba raja donya. Aku gemi janji suci kang musti nali. Nyawiji tengane pati. Sumpah ing ati sayang. Tansah sandingan angkatyo mimi mintunos. Pujanku sayang. Mangke kangenan mle bisa kasambatan antuk jadine kasetan. Semoga selalu bersama selamanya. Karang Taruna sini selalu diberi kerukunan. Maju terus pantang mundur. Semangat. Ayo Mas, ini keyboardnya, musiknya juga dari Karang Taruna sini ya Mas? Oh, kleru aku. Ini pas tak umumke Mas. Lah ya maksude iki Karang Taruna liya desa ning di sini posisi. Iya. Sinak senambulan Ratri Ngure jagat bareng kelawan si Reki sayang. Tresno nyanding sliramu Eman kenya manis. Atur nuwun Bapak. Masuk. Loro lopo tansah gandeng lan sira.
yayi Janku sayang panggih langgengan mrep bisa kasembatan antuk jati ning supaya ati sayang sandingan angkat yo mimin dono bisa kasembatan antuk jati ning kasetyan mrep bisa kasembatan antuk jati ning kasetyan sampun katur iki diselang-seling mawon Mbak kat iya Mas Dalang kat dawuh wah iki kat kok kelet kat ngoten jenengan kat kat wow syuting kan nek urung dikati sing kene terus kesempatan nggih tukang syuting lali lali Karang Taruna nggih supados dongane tansah sumanding amin antawisipun kaneman kasepuhan amin nggih Karang yo Karang Taruna iki kerjasamane utawa ora disengkuyung karo para-para pinisepuh luar biasa Pak Duko, Pak RT, Pak RW, Pak Lempe-lempe LPMP kok lempe-lempe Pak LPMP ora dong ki ora sasuk senengane LPMP kok lempe-lempe kuwi kula entuk WA saking Pak Purwanto sing wingi nyurung Mbah Baut kok dendam kok karo aku Ngopo? Lele dongke iki tenanan kok untung aku siap aku. Akeh dendam marang jenengan kok apa? Apa? Ngongko patiku ora gelem aku. Iki Adi dongke aku ngene aku terus. Oke. Untung aku kecil. Jane wingi do WA niki Mas Roni Mas Indra niku do WA. Pripun? Niki kan wis ngerti kene ngangkong sikile toplek-toplek kok isik tak teruske. Lah kan aku urung nganu Mas, urung marem nek urung dicondro midak endok ngoten niku lho dadi isik tak teruske. Iya. Aku mandek kan ra midak Yo endok. bener. Lah iya ning yo mantenan pisan kae wae. Terus-terusno yo sanglir aku. Ndok ki maksude 3 nene kene ora ndok. Lah gandeng ora enek ning kono. Ayo ngendi sing enek ya Mbak Niken ya. Oh. Oh iya, Dik. Nek midak sikil wae aja midak ndok. Das pundi Mas Dalang? Dispun selang-seling. Kalau wau dhisik dhewe tembange sampun diiringi gamelan. Nggih. Lajeng sakmenika sampun dipun iringi keyboard. Keyboard. Gamelan meleh, Oh, mangke nggih. keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh jeblok. Nah, ya. Makane pun nganu mriki bos saya gak rasa diringi. Lah terus Iki gamelan. Kae podang kuning dipun aturaken oh nggih nggih. kalian Mbak Ainun. Ya. Oh, kalian Mbak Ainun. Ayo Mbak Ainun. Mbak Ainun. Dek. Mondok Kok nganggo dek barang. biasa. Mbak Ya, Ainun. Kita tak tulungin, Nduk. Mbak Ainun panjenengane Mbak. Ki jenenge kepanjangane apa? Ainun Elizabeth Suginem. Oh. Ainun Elizabeth Suginem. Nah. Oh, apik malah. Nek Elizabeth niku sae, Mbah. Nek nek nggo Suginem ku lho. Wah ya ora apa. Tur anakku nek ning nggonku niku Suginem ki wong kurang kok. Lah gek Masa aku dipadake wong kurang. Oh, dadi nek nggonamu ki Suginem ki wong kurang. Heeh. Men digenepi wakamu. Senengane kok kon go genep-genep. Wah ya ora apa-apa lho mbangane. Dadine timun mungkuk jaga imbu. Heeh. Brambang gosong ngono. Oh ya aja nesu to. Ning aja nyepelke brambang. Kene iki panene brambang luar biasa lho. Tepuk tangan, Bu. Hah? Pun Luar panen biasa. brambang dereng. Lah kok ora ngenehi. Apaku ngoten, Bu? Dermis. Oh. Sini-sini. Oh, oh. Ora entuk. Ora entuk ngono kuwi. Lah, engko Napa mboten enten turane to, Bu?
Pritilan nggih gelem. Sugeng dalu Mbak Ainun. Selamat malam. Selamat malam. Nggih. Nang sapa kowe muni selamat malam iki? Mas Yusuf, Sukilimbo. Sehat to Nun? Hah? Sehat to? Kurang. Kok kurang sehat? Kurang. Halo, Nggih. yuk. Arigato. Yo gatul. Could I invite you to sing a song named Yes. Ki golek ilik wario. Bocahe golek ilik wario. Wario nang ndi wario? Excuse me, Waris. can you speak Indonesian? I can speak English. Oh, English. What do you want? I'm sorry. What is your name? My name is Jab Su. Japsu. Yes. Japsu come from? China. Come from Tinggo ya. Come from. Kayak kamplok. Kok come from? Come from? China. Come from China. Cina. Ya. Come from China. What do you want? Sing. Do you want to sing? Sing a Duh, song. segawon. Oh, sing a song. Yeah, sing a song. Oh, sing a song. Song banyu. Song banyu, song kire, song kritis. Dia mau request lagu sebentar, Mbak. Iya. Tapping glue. Oh, Caping Glunung. Yes. Luar biasa, tepuk tangan. Dari Cina tapi ini nguri-nguri budaya Iya, Jawa iya. loh. Ternyata suka lagunya. Yes. Your money for me. Yes. Yes, Thank you very much. No, yes. Yes, no. This is about baut. Baut. My name is Niken Sarintem. Niken Saling. Yeah. Yes, of course. Gaut. Jav come from China. Iya. Thank you for your attention. Iya. Nice to meet you. Yes. Padha-padha le ya. Nice to meet you all. Ya, matur Yes, nuwun, thank you. Ya. Enjoy your great night here. Yeah. Ya. Mas Thank you. sapa asmane Mas Jav Mas saka Jeff- Cina. Jeff come from China. Ya, Yeah. kolaborasi Jav Jepang dari Cina. Iya. Thank you, tepuk tangan. Namanya Mas Jeff dari Cina. Dari Cina. Dia Nuwun request. ya le. Apa dong kene? This is about. This is about. Caping gunung in English is a head mountain. Oh. Ya. Head yes. topi, Head mountain topi. gunung, caping Oh, gunung. Ya. Caping gunung. Ya. Yes. Di zaman berjuang, jur kelingan anak lanang. Ugi. Son. Yeah. Children. Nah, podang kuning dulu. Ya, Oke, podang. Wong monggo. mau sawerane wis diaturke. Iya. Ya, thank you. Niki nganu Purba Saking- Wasiso Padalang saking Nggih. Jeff. Saking Jeep. Jeff. Jeff. Cina. Nggih. Saking Jeff Cina. Jeff Cina. Yes. Thank you, terima kasih ya Jeff. Oh ya, muga-muga lancar le rezekimu le, matur nuwun tenan aku. Lah kok ya Matur nuwun retas tenan aku. basane jenengan kok ya dong. Wis ya ngerti neh, nek jedeg aku malahan. Nah, le matur nuwun ya le, pokoke muga-muga rezekine tambah akeh ya. Pinter, kok sukses ya le ya. Saya jeblok bocah. Nyonggo nambahke suku kok ya. Heeh. What? Wah, lho kok priku lho pun ngomong ke Please. separuh-separuh. Kuwi Nun, PN Nun. Iku aku. Heeh, PN gek tak jaluk ngehno Mbak Niken. Nah. Yo, tak kira nek bablas gua aku. Matur nuwun ya nak, lah mbok yo ket mau. Kok yo aja ngisini-sini. Ayo bener. Dibawane sik Nojon. Najon. Nadyan wujudmu peksi. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Apik to, Mbah? Gawanku iki. Mbok pisan. Digawa. Heeh. Piye lek gawa Iki jare? gawane jenengan. Heeh. Mbok pisan tak melu gawa neh. Nek gawan ki mangsaku nek ngene wong ewu kayak digendong nggo tenggok. Kayak gawan. Biasane lho. Aku gendong kowe tenan jedol. Iya. Lho, Gawan ki tegese kowe iki ngetutke aku ngono lho. Oh. Wis ngejak aku ngono lho.
Ora jane tekan ngomah ya ora tak turno. Dek kaya tanggoku to iki. Basane saka kidul ngono. Nggih. Lah ya takonono omahe ngendi? Kula tepuk. Gusti Allah. Gusti Allah. Lah keterangane iki kur tanggoku. Lho Tah, kepese kabarmu. Lah Dik mau ora bareng, Mbah. Lah aku ki ora ngerti ora grumblonceng kowe aku mau. Lah mau tak ampiri tak beluki nek cara Aku ki nepang mau iki ning kandang aku mau. Oh, lah mrewang sik to jenengan. so senengane ra ngono kuwe. Lu brodol keke. Aku ki ya saka kidul kono. Pundi nek, Mbah? Basung alah mau jangan basung sak ojote. Lah nek aku anu kae lho, nyambel beser. Kurang besere to jenengan? Ora nek beser. Renek. Enenge potul keke. Ya Allah, ya Allah, geni apa? Beser ke saka ngendi keke? Nyono arep tebacem arep tegondhok nyono. Lah tek mlunur ngoten. Wah, lah nek sirah ngendi ana segi 4 iku ya kepiye lho. Kene buka sirah kok mundur lah ngendi ana sirah kok segi 4. Nesu, moh maem. Saking mantep aku. Nesu, moh maem. Moh maem urene setap maem kok ya. Lah lazak kene iki padang jinggrang. Lah mantul jebul. Tak kira leteng apa piye aku ki. Nek minas-minas ngoten, Wah. Mbah. Tak benekne wis ki. Jan neng tenan kok Mbak nih kan. Pripun? Saploke Ainun melu aku ki terus aku ki omongan saben dina iki kesetrum logate dekne. Lah ya jatuh niku. Jatuh ya apa? Jatuh. Jatuh ki ya nyetrum iku Oh, mau. nyetrum. Basane riko jatuh. Jatuh. Dadi nek ajeng golek iwan iku cukup jatuh. Aku arep jatuh ning kali. Nyetrum kayak iki nyetrum beda. Oh, berarti Nun, kowe lahir ki mergo Pak Gareng jatuh makmu ngono ya kaya. Ya beda meneh nek iku. Beda, oh beda. Nyetrume nyetrum ora jatuh. Lah nyetrum piye? Ya, Nah. nyetrume nggih tegangan Yang- dua-duaan. Ya pertanyaane ya guyoke wong wae urungane Anu, kok mang tekon Mbah Baut. Ah, Lah iya. arep jelaske lah isih padha-padha sekolah kok Niku tek dadi enten kula niku Pak Gareng kalih Mamak nyetrume pripun? Lah aku yo ora ngerti wong ora ngewangi aku ki. Lah malah kon tekon aku bocah iki kepiye lah ngerti wong ngewangi aku dek mono. Lah tak kira jenengan sing nyuting. Wah, dalah. Nyoteng barang ki lho ya Nun mah. Lah teneh rampung adik kan aku nang mutahajam. Ngapa Mbah neng multa? Ayo terus ke Mbak Ainun. Golek kekuatan. Nun sami nun. Ainun. Ainun. Kok sami Nun mau wis diganti Mas Yusuf sapa? Saginem. Panggilannya Sapa Andi. meneh? Sami nun. Ayo terus ke pedang kuningnya nak. Najan wujud. Kowe mau rak wis to Nun kan? Oh, Ya. mak pelenggong ae. Nah, Oh peniti. Jingkat aku. Lah tapi peniti le nyubrino gejeron kok. Bahasane Ainun ki jingkat. Jing. Jingkat dan sokot jingklong. Men. Ora ben ngono ora men, ngono men malah. Ben. Men lho kowe ora nyambut gawe kowe kok. Mane kok yo. Men yo laren sik. prei. Come from China? Yes. Yes, Mbak. Kira iki yo saka Cina. Ngeteri wek le mineral ki. Come from China? Yes. Yes, kates. Lah nek Karang Taruna kene. Ayo terus nana. Wasu mau wis. Nah, alus manis. Ya. Halus manis turmrat ati. Oh nyatane suaramu ya isih apik. Ngopo mau ora arep melu barang iki ngopo? Lah kan wis mbok japani paling. Waduh. Japani. Wis dine lemar iki mau. Lemar niku napa? Udah kene nambani ora kok di lemari. Nyenengno ki.
Aja ganggu, Pak. Nyenengne nek jenengan wau joget ngaten lho. Coba ta, coba ta. Coba. Sekeding. Ora nek wong loro nek karo kowe nek. Sekeding. Padung Ketoke sebaraan kok iku. Mboten loro bani kan. Kula wau namati saking anu niki. Aku bisi-bisi ro Mbak Niken. Ya piye kepiye nek? Dedek Mbak Baut kok kaya set ya. Sumpah. Kaya Lagi iki Pak kowe ora kajen diloke set. Ya Allah. balik astu. Mbah Daud kaya set. Heeh. Ora apa-apa wong gur kaya kok. Ya. Lah kecuali nek Mbah Daud set aku nesu. Gur kaya kok. Lah kan sete iki. Nek nggo kartun kae larpa. Ning paling ora yo tedhe ngaling-aling nek wong Jawa ki aja set. Lah man Ulan-ulan opo-opo. ulan-ulan malah digoreng ning kono-kono. Lah bener set kuwi nek kula aja cedak ben kowe nganti kesetan. Ya bener kan iki saiki wis dadi putrul. Kayak mau ki isih uret. Oh, yo set. Aja set to no. Bengi iki ora kalah banget aku iki. Lho dadi mumbul. Niku putule. Iki dadi mumbul. Ketoke Karang Taruna kene iki ora nggo acting kok iki menyala. Acting. Wah kok plankton ya Mbah nek. Ora apa-apa nek Pak delokke set ora apa-apa. Ora apa-apa. Set iki utawa nek wong Jawa tembunge uget-uget. Singkat Kuwi betatung. malah hewan sing ora iso mati lho. Lah Pak. iya ora wis tugel ke jeneng ya uget-uget. Uget-uget. Arek wis Ajur dipateni ya uget-uget. uget-uget. Nah ya wis ben apa apa. Tur aku nek kajet iki ora mangan kok mending ora kajen ben. Nggih terus Ora kajen anggere sugih aku. Timbang kajen melarat. Arep butuh set no. Wis nun terus nun kuwi kok ndak. Oh, Mas. Wasawingkan kelana. Karena nyanti kayak Oscar Osis kayak. Pados set Mas. Waduh set sembrono. Arep becekke rasa. Golek. Ampun nesu nggih, Mbak. Aku kira tau nesu no. Neng, Tekono wong omah. Omah mah ora kurung tau aku nesu. Heeh to. Urung tau. Masa? Ya kur kadang kala ngamuk. Kuwi parah banget. Ora aku nesu gur ngamuk aku. Bangen nesu rugi. Golek isi. Sepira Mas? Golek isi. Podang juga. Podang jenar. Oper. hiba bunga. Siap-siap ini dine operan. Kali nembak. Tiku. Enggak Mbak Niken digangke. Nyande Ora iso operan aku. bisa Tendanganmu elek kok. Bukan, mergo kipere apik. ora mergo kipere gawange Oh iya. tombo nggih katur Pak Tarno juga Pak Sujoko ingkang ngersakaken. Ki ya kelangenane Pak Tarno Tania Jaya Jakarta sana. Oh Jakarta. Podang kuning ini. Jakarta? Iya. Iya, mirsani juga di live streaming Jakarta. semuanya. Dari Jakarta. Jakarta. Semua dah. Di Ciludek. Mana? Ciledug, Ciludek. di Lebak Penyu. Ya, Lebak Bulus. Podo Podo. keluarga goblok kabeh. Mula Serawung. Iya, Lha ya aku dadi rusake mergo salah serawung. Ayo rada maju kene no. Sing streaming men domi. Maju nun men ketok. Heeh. Mbak Ainun asli Gunung Kidul, monggo podang kene. Asli Gunung Kidul enek kapur-kapure. Ya, Mbak. Endi? Buruk. Dadak digoleki. Iya. Angger lali terus nemeti aku terus kelingan. Ya ngono kuwi, Mbak. Oh. Esuk awan ning omah wis ora
pikat turute gedhe. Sing mempeng Sarawi ngoceh bunga cara negara mawa tata logate dhewe-dhewe aja diilangke tetep diuri-uri dijunjung tinggi. Heeh, iki warisan. Delalae nggih mboten keri. Lah iya neh. Pas. Sentak-sentakan. Nggih, tasih wonten tadi yang dari Mas Jeff yang dari